Ana Mas Rapandam. Salam. Nyapa kowe ne? Ngajenge nganu Rian tak jak medal. Kowe iki ngejak kluyuran bocah tok. Ndek iki wis ngluyur bal-bale semiran. Saiki apa kok ning dina? Heh? Jajal ngono kuwi. Ngejak kluyuran ngerti penggawean. Kluyur tok. Ya anak muda masih umumnya. Terus ngono ki arepe piye? Ape kok go ning dina? Arepe marani ne? Heh? Nggih boten Bu, ngondek wingi larene ki ambak nyuwun disemir. Oh, anu aku tuh. Diwara-wara kaya ngono sing ora genah. Kowe kan di warai sing bener, balik-balik semiran. Aleman ngono kuwi. Sok saling gaulane Bu, aku njual kopi. Njuk kopi. Njuk kopi. Aleman apene? Nyuwun kopi. Renek kopine. Nyuwun susu. Susu meneh. Diangkel aja susu. Aleman apene?